Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Istaghfirullakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyati wa li ajmain. Wa khusus sultanul auliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wal tisnya wa ramiswati tamanuri wa tawaffahi wa masrari wa bakhaliqul insan wa jamil muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya min wa lamul fatihah. Wa sebagai Rasul Imam Ghazali wa Ahmad Al-Badawi wa sallam miswat wa Pak Suwan Ibrahim wa sebagai antara guru-guru kita lamul fatihah. Wa huson yang sepekali kita lan para lulus kita saya dumugi mana biatan lin Gusti Allah lamul fatihah. Wa usah raja tak kiawan yang mencapai keluarga kita, duriya kita, anak putri kita saya dumugi menjawatan yaumul kiamah, mugi-mugi dipun dadosaken alihipun Gusti Allah, alingan dipun paringi ridho rahmat nikmat hidayah, alingan dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang barwa, manfaat barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Lan al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertemuan kepengker niku membahas masalah dununge salat 5 waktu utawa dununge nyapo rakaate wilangane kok loro, telu, papat. Niku nyeritakne asal muasal utawa dununge rakaat. Saniki nyeritakne carane salat. Jadi yo ngerti alasane terus yo kudu iso piye carane nglakoni. Didelok sangka kebiasaan umume wong lho nggih, wong. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Terus ngadeg. Usoli fardhol maghribi salah sarakaati mustaqbil kiblati makmum alitalah Allahu Akbar. Niku umume wong. Lek niki panggah diterus-terusne mesakne ngoten nggih. Lah awake sing ngerti agama, ngerti syariat kudu benerne, ngarahne, ngrenahne. Maksudnya apa? Sing diarani niat niku manggene teng ati, senes teng lisan. Oke, ustad kiai ning ndi-ndi sing dijekne gur ganjaran. Ora tau piye to salat sing bener piye ta. Nek gur ngono kula ya iso ngono. Fadilahe piye, poso piye, zakat piye, sedekah piye, maca Quran piye, ganjarane esuk mlebu surga piye, pinter ngoten. Tapi benerne salat ben sah, ben ketampa Gusti Allah piye ngono lho. Masalahe awake dhewe sing salate ya ragane ya roe. Ora gur ragane. Lek ditingali sangka kitab Safinatun Najah. Lek salat fardu iki kudu qasdu takyun tafrud. Tapi lek sunah qasdu kalian takyun. Lek sunah salat mutlak niku namung qasdu. Nah, prakteknya ngeten. Sing bener lek secara fikih salat manggene teng ati. Awake dhewe pas muni usolli fardhol maghribi iki gon nggih nuntun supaya engko pas takbiratul ihram iso niat. Lek iki awake dhewe ora mulai usolli engko pas Allahu Akbar niati kangelan. Sane dipraktekne. Pas lesan muni Allahu Akbar. Artine muni usolli fardhol maghribi makmum. Jane niat iku penak, ora angel. Lek ade muni Allahu Akbar melu kitab Safinatun Najah, penak. Apa?
qasdu, tafrun, ta'yun. Qasdu, tafrun, ta'yun. Jadi ini gur Allah nengati usolli fardul maghribi makmum lillahi ta'ala. Ora sadada usolli fardul maghribi salasa rakaati mustaqbil qiblati makmum boten. Nah, jadi gur cukup usolli fardul maghribi makmum. Lek dadi imam usolli fardul maghribi imam. Lek dhewe usolli fardul maghribi ada. Mulakno kok enek wong gur usolli fardul maghribi makmum ta'ala Allahu akbar ora salat iki. Sing dadekne salat pertama kudu enek niat gek niat manggene ning ati. Ora dilakoni. Sah napa mboten? Padahal niat termasuk rukune salat, sirahe salat ora dilakoni. Lah, ngene iki akeh niki. Tiap RT, RW, dusun, desa, kecamatan, umbruan, mushola enten niki. Lah, umume ustadz kiai ora tau bahas piye prateke pas niat. Saged dipun tampi? Dadi ustadz-ustadz sing mengke mirsani video iki umate utawa jamaah didandani. Piye salat sing bener. Nah. Terus sanjerone salat niki yo aja gur niat tok. Masane napa? Pas salat iki roe yo melu salat. Aja sementing Allahu Akbar. Lesane Allahu Akbar artine usolli fardhul maghribi makmum bareng ngeten terus meneng aja. Roy sing duwe tanggung jawab, Roy sing duwe kewajiban. Kewajibane rogo Allahu Akbar, kabirau terus Al-Fatihah, ayat, ruku, itidal, sujud, lenggah, terus tahiyat, salam. Iki kewajibane rogo. Lah kewajibane roh piye? Umume wong Allahu Akbar atine ora niat ketika Allahu Akbar sing enek donya. Luwe-luwe Allahu Akbar imame maca Fatihah awake dhewe mbayang nih. Weh, sapiku tak openi pirang wulan regane ora sumbut. Allahu Akbar wedhusku tak openi kena penyakit regane murah. Allahu Akbar dunyane teko kabeh. Padahal mulai takbiratul ihram sampai salam dunya kudu nyisih. Sing enek Gusti Allah. Lah iki jarang ustadz kiai to luwih Habib nerangne piye salat dunya ora mlebu piye carane. Nah, mugi-mugi pertemuan iki saged nambahi wawasan piye salat dunya nyisih, dunya ora mlebu salat sing enten Gusti Allah. Mulakno jane gampang. Raga ngadeg lesan muni, raga ruko lesan muni. Roy piye? Mulai Allahu Akbar sampai salam ati ber Allah. Nyapo ati kok muni Allah? Jane ati ora muni Allah. Contoh ngene. Sing peneri ketika takbir sing muni lambe apa duduk? Wah, lambe tok. Selehne. Iso muni lambene? Iso muni. Mulane jane sing takbiratul ihram kuwi raga, tapi perwakilane lambe. Lek sing muni takbiratul lambe, gunting selene kon muni ora iso muni. Nah, semono uga pas takbiratul ihram atis jane sing muni dudu atine. Kuwi roe. Roe carane muni dilewakne mediane ati. Pramila ketika Allahu Akbar raga diwakili lambe, roh diwakili ati. Lah iki sik kudu ditambahi neh. Ketika Allahu Akbar telu kudu dilakoni. Lesane Allahu Akbar, pas muni Allahu Akbar, atine usolli fardhul maghribi apa subuh, apa dhuwur, apa ngasar, apa maghrib. Nah, roe Allah. Jadi pas Allahu Akbar lesane takbiratul ihram, atine usolli, rasane muni Allah. Kira-kira sakmene mbiyane utawa ustaz-ustaz sing ngaji utawa kiai ngaji ini yo piro ya kena diitung apa ora ya. Nah, jadi gawe Gus Dur aja gur pinter ndongeng lan maca. Pendak ngaji kitabe kandel ki lho. Lah ngono ngaji ning mburi anak kitabe oke didudohne. Tapi pas Allahu Akbar lah sing kelingan apa bondo dunyane ya ta. Niku umbruan. Jadi
Dawuh Gusti Allah dawuh aja ndelok dohir-dohir. Mesti sing dohir-dohir kuwi pas sholat Allahu Akbar enek Gusti Allah. Biasanya sing dohir-dohir ketara Allahu Akbar iku hijabe malah umbruan. Allahu Akbar. Beh iki bangunan pondok kurang sesuk golek donatur nendi ya. Allahu Akbar. Beh, iki dilungkasi musolai arep enene zakat terus kira amile sapa terus sing diwehi jatah sapa lah. Ngene biasanya sing gawe serban-serban ngoten niku lho. Lah dilalah umate yo manut ae. Dadi upama supir nyebur jurang, penumpangnya ya nyegur jurang ngoten. Pramila sepindah malih pas Allahu Akbar lesane usoli atine lesane takbiratul ihram Allah, lesane usoli rasane Allah. Mulai takbiratul ihram sampai salam atiku kudu panggah Allah, Allah, Allah. Imame maca Fatihah, makmume panggah Allah, Allah, Allah. Imame maca surat, atine panggah Allah, Allah. Imam makmum ruku itidal sujud lenggah tahiyat salam panggah Allah, Allah, Allah. Nyapa saiki kok muni Allah ngono lho. Ora muni Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dadi pas Allah Akbar, Ar-Rahman, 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 pas Allah Akbar, Ar-Razzaq, Ar-Razzaq ben rezeki to. Allahu Akbar, Al-Ghani, Al-Ghani ben sugih, ben sugih. Nyapa kok ora ngono kuwi? Nah, masalahnya apa? Lek gawe sifat sijine sangka Gusti Allah Asmaul Husna, kuwi enggak iso mewakili liyane. Tapi lek muni Allah, Allah mesti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Jabbar, akan liyan. Dadi muni Allah sifat kabeh wis tercangkup. Nah, dadi nyapa kudu muni ismudzat Allah. Salah sijine muni ismudzat ning ati, rasa ngentek Allah, Allah, Allah. Kuwi tujuane nggih nyirnakne rasane awake dhewe. Saiki enek wong putri babaran sesar, lek diblerek iki loro. Otomatis dijahitne ya loro. Piye diblerek dijahitne ben gak loro? Iki akhirnya dipati rasa. Dadi pati rasa ngilangi rasa loro. Semono uga pati rasa pas salat nggih ngilangi rumangsane awake dhewe kuwi sing mbius Allah, Allah. Molakno ning jero salat kuwi kudu ninggal salat. Hati-hati. Engko ora paham belajar hakikat malih ninggal salat. Maksudnya piye? Awake dhewe pas salat, yo salat secara syariat. Tapi secara hakikat ade kudu ninggale salate, sing ditinggal rasa sing iso rumangsa salat. Paham kok umume wong pas Allahu Akbar. Bacaanku apik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wah, terlena karo bacaane. Lah ra ngono Allahu Akbar. Sakmene iki dadi imam aku pantes krana aku ngalim kitabku akeh mondokku suwi. Lah iki bahaya iki. Mulakno rasa-rasa kuwi ben sirna piye? Dibius Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah sampai salam. Lah niki. Lek wis ngene iki dikoreksi. Sakmene biyane pas Allahu Akbar sampai salam sapa sing iso muni Allah, Allah. Nah, konangan iki. Dadi aja pas dume pinter ngaji, kitabe oke, santrine oke, pondokane gede, kitabe oke, liya-liyane. Mesti pas Allahu Akbar sampai salam iso muni Allah, Allah. Yo cuma itu, keterane kok tukang golek rosokan, tibae pas Allahu Akbar sampai salam ya iso muni Allah, Allah. Ojo ngentengne wong tukang macul, mesti tukang macul isuk macul sore macul pas Allahu Akbar iso muni Allah, oh mesti. Kadang wong tukang macul, alhamdulillah Gusti, awak kula dinten iki wau sehat, kenging damel macul. Ketika Allahu Akbar malih Allah, Allah. Malah saged ning. Terus sing ahli kitab, ahli tukang ngaji, wah, ketika Allahu Akbar wis mikir, sesuk enek undangan rono, iki mau nek dayo njaluk ngaji jadwal ngene iki. Alah, repot niki. Pramila salat iki aja dipamerne. Mesti sajake pinter ngaji neng dindi undangan pas Allahu Akbar iso muni Allah Allah sampai salam mesti. Kok nesu sampai komen ning WA berarti ya kuwi sing nyanyi pas Allahu Akbar ora muni Allah Allah. Niku. Pangapunten nggih, pangapunten. Terus intinipun kita pas sing bener salat ben sah niki diringkesne natijahe kesimpulane
Mulai Allahu Akbar atine usolli fardhul maghribi rasane Allah. Dadi telu iku kudu bareng. Munine lambe, munine ati, renteke rasa iku kudu bareng. Ngene iki lek ora digurukne angel. Wong pas Allahu Akbar muni usolli ngene srentolen bingung kok. Lule telu dibareng barengne. Mula ngeten iki kudu diguruk-gurukne. Nah, ketemu tapi carane salat ben sah, ora dadak salat telu kudu bareng. Terus salat ben ketampa Gusti Allah mulai takbiratul ihram sampai salam kudu muni Allah Allah. Lah iki engko lek sing WA utawa komen nang YouTube berarti nih wis sing demo pas Allah Akbar sampai salam ora tahu atine ngrentek Allah. Ipun kirang langkungipun dalem nyuwun pangapunten ingkang jelas dalem manungsa kata kalepatan, kata ucapan sing nyinggung dalem nyuwun pangapunten kang kathah. Akhirul qouli ihdinas mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.